wilayah nanti nama Sukurnomo sembilan mukti Gusti Amayu mono kasih musuh Rahayu sakung tuman mengko temengko kirang aku pucat bagus kangkoan silo bruto seno sakotorong gunmu kegaden yudu ponipu nyawang lan merisan di rumong somong kok juri nganti nangke katen ben yenorang leru toko rotolong dino iki seliramu rakan pemsoko mendinger bruto seno lan opo ingkang boten tindakake oleh kawis semelang penggalih punipun nggih. Kunti babuku yo sing gedhe pangapuramu gunku suwi ora katon ora mergo nindakake kang aneh-aneh nanging sak menika tembin wae broto sino timbalan ana ngarsane kakek kumat Swapati banjur ana parigawe apa to le jeneng sira katimbalan ngarsane Kanjeng Hyang mengko gek-gek sira nindakake bapak ingkang nerak sopanggrandring kautang mangkir tutupi perkara ibu amargo panjenengane priksa yen to negara Ngastina wis diwenehake karo Kakang Kurupati panjenengane rumangsa welas asih banjur para Pandhawa diwenehi ganti diwenehi liru nanging lirune kuwi dudu negara nanging wujud alas ora kleru alas merentani yo alas Wisomarto supaya den babati Bruto Seno opo yo sira gelem wis ora mau pilihan meneh ketimbang kakadhangku para Pandhawa padha glarangen kalebu kue kunti babuk ojo nganti ana lemut nyokot yo kriyen kaya mangkono kulitku mung tansah jero pantuno nanging apa wis kok etung kanthi jangkep nger wis yai Bruto Seno gemar kakangku upomo sira bakal babat alas tak keparengake kepara pon kakang sakbiyantu nanging pitungkasipun kakang aja kongsi ana kewan-kewan cilik ingkang ora ngerti dosa perkarane nganti kasempyuk ing ngarep dan kanthi neng kawicaksanan yoji wis ora kurang-kurang gunku wetung mula kang mangkono ibu wektu dina iki uga aku njaluk pamit bakal babat alas semanten ugi ingkang putra kula kangku badhe nganti adi kula pun permati miwah Kyai Semar Budronoyo sakanaken mundi babuku piye to satune aku dugal murakake sawangen lajri Bruto Sinuci jejek apa wis doyong yen wis doyong jagakno yen Bruto Sino mati pangan kewan galak nanging yen maksi jejek ujekno lan bungakno muni Bruto Sino bapak alas waluyo temah ngrembaka bisa kanggo mulyane para kadang Pandhawa lan kowe sawangan iki pamono jati maksih jejeg lan sira ngene kok sing
Joyo Unta Hanglir Boyo pasti nibra Ngongkal gunung Ngongkal gunung Merangsang di rono, pintar di wangi.
wong katampuh wong hamayun ni pasang dan tapang gaya pun diwi unti tali broto binyot jam sumelang katampuh laras adrih amon yukhanipun saminan dan katimang dan jejering ibu ingin tansah mersudi dateng rehing kasampur naning jiwo milolat jengat dengdino nyewong purganing gusti murid tetap mantep anginipun mengku dateng poro putro ing pangangkah kepengin kondang poro pandung genyo mengku wonten ing karajan ingkang badhe dumugi pamantul dangu pratane Raden Bratasena nandhang bata durajat tanpa larapan. Apa wis rampung kurmu Bapak Tole? Aku kira weruh weweku. Wewene sapa sing ganggu gawe karo kowe nggih? Kae ora ganggu gawe kepara paring pitulungan marang aku nanging aku kira ing mongko aku wis prasapa aku kudu mengku bojo dekne. Endi wewene kene kongkon rene? Ah, kaya wewene teko. Eko mater, moro kadeng aku ono ngendi Bratasena, lan kowe kuwi sapa? Kowe maning ngumpetake Bratasena, ayo ngaku. Areng ndi? Yen kowe kepengin ngerti aku iki garwane Sunan Prabu Pandhu Dewanata. Yo aku iki dhewe Kunti Tali Brata ibune Bratasena. Yoyo Arimbi ora dadi boyo pangopo. Mapan kowe iki ora ngerti kalamon Bratasena kuya ganingsun. Nanging ana ing papan kene aku mung kepengin ngerti prasetyamu Arimbi. Ora mung kepengin badhe patus panguwatan, mboten badhe ngoyak-ngoyak dhateng katresnan. Wah, sanes-sanes iki manungsa ingkang remen mekaten Kusuma Dewi. Yoyo Kunti, yoyo Arimbi, mergo saka suciing bubuden, mergo saka tulusing bubuden, ayumu tumus tumeka ragamu dlek dadi wanudya ingkang ayu tanpa cacat.
Bapak Seno sampun rampung anggenipun Bapak Tekoro sampun rampung anggenipun ngayahi jijiban. Ayo. Selat kesusu kok dalih telas. Kan crito alas menika sampun malih wujud dadi negara ingkang saklangkung ageng, saklangkung wibawa, moncer, mencorong. Cahyane ngantos mungguling akoso. Kocak pokoknya temangkono nopropan gue samyo tempal akso akso puji syukur ngesane Gusti ing kekoh agung tapi akso mijil sandi naskah iringan ning kaprisanono ngarep dene iki juragapan ngerti para kadang-kadang dibiksa para kadang-kadang pangrek wis tak kandhani supaya sumingkir kabeh mau wis dinesti kersaning dewa yen to negara Indraprasta kudu diasta kalayan manungsa ingkang tindak suci lan luhur bebudene kaya panjenengan Raden Kangkung yen manceng mangkon ngaturake guning panuwun ing tentang kamu kepareng panjenengan kepiye Sang Prabu aku mung titip kamu teng praja ngamarta Joko Osa Asik aja kok ganggu gawe kandhanono iki mengko karyawanmu aja kok si padha korupsi mergo negara ngamarta kuwi anti negara Indraprasta kuwi anti korupsi kelakon anak buah kabeh kapodo-podo kelakon dadi apa kuwi yo Sang Prabu ngaturake guning panuwun siyeksen para dawata samangke praja ngamarta luhur langgeng kuncara sakin dengan Nuswantara ini kowe ingkang nekseni semarendi inyong kudu metu rombongan kok kudu metu Gus kowe ingkang minangka Pak Seksen ampun ngantos para Pandhawa niku enak kapi enak lenggah wonten ing praja Ngendraprasta mriki penjenengan.